Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah rahmating Gusti mugi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan dewa. Wonten ngarsanipun para sesepuh saha pinisepuh ingkang tansah mestuti dumateng pepayanan kautaman ingkang pantes pinundi saha kinamatan. Wonten ngarsanipun para priyagung pangemban-pangembaning praja satriyaning nagari minangka pandhang-pandhaming gesang ingkang linuhing sedaya pakurmatan. Ingkang satuhu dhateng kinurmatan panjenenganipun Bapak Haji Hardokiswoyo SE MSI minangka Bupati Kabupaten Sleman. Ingkang satuhu kinurmatan panjenenganipun Ibu Dian Laksmi Pratiwi SSMA minangka Kepala Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Haji Teguh Budianto minangka Lurah Desa Wedomartani. Ingkang kinurmatan Kang Mas Adi Permana minangka Pangarsa Panawung Krida Bersih Desa Wedomartani Warsa Kalihanggu Selangkung. Ingkang kula tresnani Kadam Panawung Krida Bersih Desa Wedomartani Warsa Kalihanggu Selangkung. Saha sedaya para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang kula hormati. Murwakane atur sumangga kula dherekaken ngaturaken puji syukur konjuk dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang sampun paring sataparing kanugrahan satemah kula saha panjenengan sedaya saged kebagian wonten ing acara Bersih Desa kanthi tema Uri-uri budaya Dayung Rahayu Wedomartani Warsa Kalihanggu Selangkung ing rika lenggaran menika kanthi wilujeng raharja tebih saking Bupati Iring Sambikala. Ngaturaken wilujeng rawuh ugi ngaturaken agunging panuwun awet rawuhipun panjenengan sedaya sadèrèngipun bulan depan Rajiwana kula Lutfiah minangka pranata adicara ingkang badhe ndherekaken titi kapitaning adicara Bersih Desa Wedomartani ing rika lenggaran menika. Salajengipun keparengga kula badhe ngaturaken menggah pratamaning adicara Bersih Desa menika. Adicara kaping satunggal inggih menika panggempa. Adicara kaping kalih inggih menika donga pamuji. Adicara kaping 3 inggih menika atur palaporan pangarsa Panawung Krida. Adicara kaping 4 inggih menika atur pangbagi harja saking Bapak Lurah. Adicara salajengipun inggih menika tanggap wacana saking Kepala Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Adicara kaping 6 inggih menika tanggap wacana saking Bapak Bupati Sleman. Adicara kaping 7 inggih menika pambukaning adicara Bersih Desa Wedomartani Warsa Kalihanggu Selangkung. Adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Mekaten menggah pratamaning adicara ingkang badhe lumampah ing rika lenggaran menika. Mugi-mugi adicara ingkang sampun karantar saged lumampah kanthi rancak winatu barokahipun Gusti. Para rawuh ingkang mulya, sumangga adicara menika dipunwiwiti kanthi paosan basmalah sesarengan Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi adicara wonten ing dinten menika saged kalampahan kanthi rancak saha tansah. Lenggah adicara kaping kalih pun inggih donga pamuji dumateng Bapak Sadi Utomo kula sumanggaken. Matur nuwun dumateng Bapak Sadi ingkang sampun nderekaken donga pamuji.
Para rawuh ingkang mulya, adicara salajengipun inggih punika atur palaporan saking pangarsa Panawung Grida dumateng Kangmas Adi Permana kula sumangga. Matur nuwun dumateng Kangmas Adi Permana ingkang sampun paring atur palaporan. Adicara kaping sekawan inggih punika atur pangharjo saking Bapak Lurah Desa Domatani dumateng Bapak Haji Teguh Mudianto kula sumangga. Matur nuwun dumateng Bapak Haji Teguh Mudianto ingkang sampun paring pangharjo. Para rawuh ingkang mulya, adicara salajengipun inggih tanggap wacana saking Dinas Kebudayaan dumateng panjenenganipun Ibu Dian Laksmi Pratiwi SSMA Wekdal saha Bapak kula sumangga. Matur nuwun kaaturaken dumateng panjenenganipun Ibu Dian Laksmi SSMA ingkang sampun paring tanggap wacana ing wekdal menika. Adicara kaping 6 inggih menika tanggap wacana saking Bapak Bupati dumateng panjenenganipun Bapak Haji Nyobapunten dumateng panjenenganipun Bapak Haji Hardo Wiswoyo papan saha wekdal kula sumangga. Matur nuwun kaaturaken dumateng Bapak Haji Hardo Wiswoyo ingkang sampun paring tanggap wacana ing adicara punika. Adicara kaping 7 inggih menika pambukaning adicara bersih desa kanthi pasugatan bergodo dumateng sedaya para rawuh nyuwun keplokipun. Para rawuh ingkang mulya, ngibaraken bergodo kala wau minangka pratandha pambukaning adicara bersih desa Wedomartani. Kula minangka pranata titi laksitaning adicara bilih wonten lepat anggen kula matur. Kula nyuwun agunging samudra pangaksara. Mengaten atur saking kula. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi